Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sugeng ijin para rawuh sedaya ingkang kehormatan Bapak Ibu Guru lan para rekan-rekan sedaya ingkang kula dherekaken. Puja lan puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmat lan karunanipun menika kita sedaya saged kumpul ing wekdal menika kanthi jenengan sehat walafiat. Para rawuh ingkang kehormatan, pergaulan bebas inggih menika salah satu galing wujud pergaulan ingkang nanggung watesi norma agama, norma sosial, lan norma hukum ingkang membangun. Saéngga saged nyiptakake aneka dampak ingkang boten sae tumrap generasi. Prastawa menika asli kadosan nalika masa remaja. Amargi masa remaja menika minangka wekdal kados iki. Ing masa menika para remaja wiwit kenal lingkungan tinggal sesambetan bangun sesambetan sosial saha nentokake arah tujuan gerak ekonomi. Mula saking punika pergaulan ing masa remaja duweni peran ingkang wigati sanget tentang masa depan. Pergaulan ingkang sehat saged paringi pengaruh positif kados nambah pidatos diri, ningkatake semangat sinau lan mujudake budi pekerti saha mujudake watak ingkang sae. Kosok baline pergaulan ingkang boten sehat saged nyarek para remaja tumuju datang tumindak ingkang bebayani. Kados males sinau, nglanggar peraturan, contohé tawuran, mabuk, judi slot utawa seks bebas, saha ilangi gegayutan lan cita-cita. Para rawuh ingkang kula banggaken, milih rencang boten ateges milih ing paling misuwur utawi kondang. Nanging milih ingkang saged nulung kita dhateng dalan ingkang langkung sae. Rencang sejati inggih menika rencang ingkang saged saling ngelingaken dhateng kebejikan lan saling nyuyung. Minangka generasi kita akan nggadah keberanian kali ketika boten dumateng ajaan-ajaan ingkang saged bebayani diri. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi saged dados murid tumrap kita sedaya. Menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun sanget dumateng para rawuh sedaya sampun kersa mirengaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.